Tapi bohong. Pas bali sekolah, aku lan kanca-kanca kula arep ing omahe Habis. Amarga Habis ora mlebu sekolah sak minggu. Krungu-krungu iki, Habis jarine lara tipes. Akhire kula lan rencang kula wangsul gawe ganti klambi lan berangkat ning omahe Habis. Krungu-krungu habis ora tipes yo. Ayo disambangi mari ki. Ayo tapi aku bisa oh yo. Terus ane kabeh wis itu langsung. Ngopo lho mae si Pawe wis masuk. Oke. Pas nek dalan, Nisa lan Panji budal bareng. Terus ing tengah-tengah dalan, Nisa ngrasakake lek ontele bane rada kempes. Iki bantu geleyote. Lah emangnya ngopo? Rupane bocor iki bane kayake. Pes. Akhire Nisa ngandani Panji. Terus Panji mandek lan akhire Panji mudhun teko ontele gawe ndelok ontele Nisa sing bane gempes. Apa iki? Gak bocor gak sih bane delokno e? Waduh lagi ya bocore terus nang bengkel is. Sakwise Panji lan Nisa akhire mandek gawe ndelok ontele Nisa. Lan Panji terus nggawa ontele Nisa nang bengkel. Sakwise Cipa lan Chelsea budal ndisiki ning omahe Habis. Mbake Habis ngeblakake lawang, terus ngongkon awak dhewe mlebu. Assalamualaikum. Iya, kancane Habis ya? Iya. Terus mbake Habis nang kamare Habis gawe nduduhi Habis lek lan kanca-kancane Habis teko. Lan akhire Habis dikokon metu teko kamare. Gawe nemoni kanca-kancane. Pis, ana kanca pis, ketua. Nggak usah repot-repot, tau sih sulit mlebu kok. Ora apa-apa kan awak dhewe kanca, ora sekeco yen ora nilai awakmu. Lah Panji lan Anissa menyang ndi ora melu ta? Sawise iki dhewe kabeh melu kok, cuma mang di dalan bareng bisa bocor. Malas banget, muka-muka Nisa nan Panji cepat balik ya. Yang saya Mbak, kamar mandi ten pundi? Mlebuang kok anak kejadiannya sing anak kocok deh. Oh nggih. Matur nuwun. Ya. Sakwise omong-omongan sawetara 10 menit, Anissa lan Panji akhire teko bengkel. Lan langsung nyalami Habis lan kanca-kancane sing wis teko ndisiki. Aku punya ini. Oke. Apaan tuh? Wis, bukan nang mana aja. Jam sih sulit mlebu. Oh iya. Sip. Sakwise pinju sore dheweke kabeh uga akhire mutusake kanggo bali. Habis ngaturaken matur nuwun banget amarga kancane wis arep ngejenguk. Wis mbakmu Nadi arep balik iki kene. Oh, mbakku wis mangkat untuk adikku ngaji. Ya wis kira balik sih ya wis ya.
ya. Hai, Sun. Ya, Sun ya. Sun. Ya. Hati-hati. Ya. Langsung lagi 3 cici.